dongengi bakale tak ceritani. Kaya ngene ceritane. Kenang apa kok Senggana pinaringan umur sing dawa lawan Gusti Kang Akarya Jagat. Nalikane druk kungkur Anoman isih ngabdi utawa puruhita marang Prabu Rama Wijaya. Ratu kang mahambek sinatriya rungokno Anoman. Kaya ngene iki larak-larae kenang apa sebabe kok Anoman diganjar umur sing dawa. Kaya ngene sejarahe Senggana.
saya ngendriyaksa saya ngendriyaksa sara maruta pawana bana maragana samirana lan marayang panca payu pagulingan isian lima etian etanan paribasan tangis kalindesing wengisku mara kinebut dewaning antaka aning peperangan sari kudup palwaga maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan prajuritku prajurite Prabu Dasamuka prajurite Prabu Rahwana padha tumpes tapis tanpa tabet wadya balaku gusis nganti sedulur-sedulurku lan anak-anak uga melu dadi korban. Iki kabeh merga saka Dasamuka anggone ngeboti marang katresnan suci yaiku tresnaku marang Yayi Regyan Warasinta. Rama Wijaya aja girang-girang gemuyu kowe. Aja girang-girang gemuyu. Bojomu Regyan Warasinta kelakon bisa nduk rebut bali. Regyan Sinta bisa mbok rebut dadi bojomu. Yen sirahe Dasamuka wis bosok kokok rubung laler. Rama Wijaya, senadyan prajuritku wis blasah, negaraku wis bubrah, nanging Dasamuka ora bakal mundur secangkah. Hadepono Dasamuka ya ora Wanaraja.
kaya sang Rahwana-raja. Rama Wijaya kepriye? Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati. Isih gedhe palimaramaning sun marang Dasamuka nungkula. Dene garawaning sun ora kiyang sinta balekna marang panjenenganing sun. Yen to katemakan mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu mapan ana ing negara Ngalengkadiraja. Piye? Aku mbok nungkul ngono apa piye? Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo Dasamuka kowe ora susah ngeman karo aku. Boyongen sinta. Uku penegara Ngalengka nanging yen pedhot kulune Dasamuka ngadang-adang dadi padang. Yen to mangkono pranyata kowe Nalendra ingkang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Kowe ratu ingkang wengis Dasamuka. Sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gitokmu. Kowe ngorbanake nyawane ewen prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang Batan Supata. Mung kanggo nuruti keperluan pribadimu. Mung kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe biangsat Rama Wijaya. Munyuk-munyuk prajuritmu kae kabeh mbok apusi, mbok nggo beteng lan teking atimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya balaku blasah nganti kaya babatan pasing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondang-umandange akeh kang ngabarake kalamun to kowe titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan, dewa kang andum katentreman. Nanging kasunyatane kabeh mau babar pisan ora ana kasunyatane. Sing mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, dewa andum kabagyan. Nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu, nanging kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas, ora duwe rasa asih marang sapadane. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh awit saka pokal pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jireh getih wedi mati. Kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu manungsa. Kowe bangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Kleru panompo Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brangtaning asmara njaluk balining Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati kewajibaning sun iku mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sak wadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh anggone matrapake katresnan lan kewajiban ingkang ingsun tindakake. Mung kudu nyernakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garawaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak pejagong lawan kowe. Dene sakpurnaning peperangan iki bakal katondo jaman kang anyar, jaman kang kebak ing katentreman, ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Gombal Rama Wijaya. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetoke sucining tumindakmu ana ngareping para wadya balamu. Nanging aku weruh ora getaning atimu, aku weruh ora getaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo, kowe
wong lanang kang uripmu dikuncara dening katresnan, dikuncara dening Sinta. Jejarmu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong cirih, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip, mbrasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Janjur ilang nyawamu.
Baralindu bumi gunjing Kumaludu kundur koto kumop Kang colon iki Ucap nalika samono Drebabah depane lemah Nalendra Ngalengkadiraja Prabu Rahwana ya Sang Dasamuka eling-eling Sang Dasamuka anggadhuh wujudipun Aji Pancasanya senadyan to dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngidit irut kanang limut handalari Sang Dasamuka gregah kaya wungu saka nendra lamun to kasiliring sami rana ingkang gugah rasane Sang Dasamuka ya urip meneh Sang Dasamuka ora aku isih urip yang satwe Pancasanya kono risang Ramandaya pati ana yaksa gungcang krama namane wila katak sini wila dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lamun ora sisip kang dadi panduluku kae ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya kang campuh yudha lumawan tanding Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja kok ngelok-ngeloki dimen Dasamuka angger tibane wujuding jemparing utawa panahe Prabu Rama angger mati bisa urip maneh angger jrebabah ana lemah bisa urip meneh kaya wungu saka turu ya to ya perang lamun kaya mangkene tak kira ora bakal ana enteke sajake Dasamuka kesinungan kasekten kang linuwih Anoman ora kurang akal perang aja mung nganggo akal nanging perang kudu nggunakake akal barengi Ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya kang nglepasi wujude jemparing panah Kyai Ageng Guhwa Wijaya aku bakal bedol wujude gunung ingaranan Gunung Karungrungan angger jemparinge Prabu Rama mancep ana dadane Dasamuka Ratu Angkara Murka ragane Dasamuka bakal tablek nganggo Gunung Karungrungan sisan gawe dari kuburane Ratu Angkara Murka
Leketeking jagat gelah gelahing bumi paneksmaning jajelanat sukertaning bawana. Anoman, kowe nganggo cara kang culika, kowe nganggo cara kang culika, kowe mbedol wujude gunung karungrungan, kok tablek ana ragane, kok tablek ana badane Ratu Ngalengka. Aku nyawane, aku sukmane Prabu Tasamuka. Seksenana sing dadi ucapku, seksenana sing dadi ucapku Senggana. Nganti 100 taun, 1000 taun ora bakal mandhek anggonku ngubengi jagat. Munggah gunung mudhun jurang palipasane bakal tak goleki Rekyan Sinta Titis Widawati. Dari tias rariwut ora wedi ora wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati tan wandi binarati bloko kacoranan kang hambek juti Senggana
aja kegeden rumangsa kowe Anoman. Jupeh Anoman wis bisa paring pambiyantu marang panjenengan ingsun. Nyrenake Rahwana Raja babar pisan aku ora nduga mana yen to lancang kang dadi tumindake Anoman. Tanpa njaluk idi palilah marang panjenengan ingsun Prabu Rama Wijaya. Kowe wani nablek gunung karung-urungan marang Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka. Dina iki rungokno sepataning Prabu Rama Wijaya. Ya saka gedene kaluputaning Anoman anggonmu wani tumindak dudu mateni mungsuhing Prabu Rama Wijaya tanpa njaluk idi. Rama Wijaya tanpa njaluk idi. Palilah kelawan panjenengan ingsun luwih dhisik. Tumindake Anoman lancang krana wani ngremehake kelawan panjenengan ingsun. Rungokno sepataku Senggana. Kanggo srana midana marang kabeh dosa kang sarta kaluputanmu. Uripe Anoman besok bakal diganjar umur dawa kepara nganti 600-700 taun uripmu besok Senggana. Taruna Hangudiya Wijaya kuwi titising Bathara Wisnu. Sabda Raja Pandhita Raja Ratu pangandikane Nalendra datan kena wolawali pindha kowe Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta sayekti datan kena den ilangi Senggana. Mula lalakon kuwi adile mung dilakoni, penandang kuwi adile mung disandang. Mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mangkono, nanging Anoman, umurmu kang dawa iki tampanen kanthi jembareng ati. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya Anoman nyeramake uripmu sak mutuwe marang garising bebener, marang garising kautaman. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi daramaning urip ana madyapada. Inggih mangestuaken dawuh Kyai Semar Badranaya. Kowe wis bisa nampa lelakon iki? Inggih saged Kyai. Sing ikhlas arasamu ya Senggana. Nyuwun sewu Kyai. Piye Anoman? Sak sampunipun kula puruhita dhumateng Sinuwun Rama Wijaya kamangka Gusti kula Sinuwun Rama Wijaya sampun murut mring kasedan jati lajeng kula kadidene kelangan pengayoman kula badhe suwita dhateng sinten Kyai keparenga paring dawuh dhumateng kula pun Anoman. Ngene Anoman,
Ora suwe maneh Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya priyayi kang ketitisan Prabu Rama kuwi mau kang bakale dadi papan pasuwitanmu. Mekaten Kyai. Ya. Mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik tetugura ana sakiwa tengene Astana Gadamadana. Astana Gadamadana mono papan pesarean leluhur negara Mandura. Yen jeneng sira Anoman ana kono kok urung ketemu karo priyayi sing ketitisan karo Prabu Rama Wijaya, aja ngalih saka papan kono, aja oncat saka Astana Gadamadana. Gusti kang bakal nuntun alakune Senggana. Aduh matur nuwun Kyai. Leng-lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lerleno panpokanen lerleno tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Dyahutama. Waduh ngaturaken panuwun Kyai. Kadidene lumampah ing wanci pangklong kepapak ing obor 1000 midang mampah ing wanci pangklong kepapak ing obor 1000 midanget. Sabdanipun Kyai Semar Badranaya padhang tetrawangan raos sing manah kula ingkang nembe hanandang pepeteng. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit badhe tetugur wonten sakiwa tengenipun Astana Gadamadana. Mboten badhe uncat saking papan mriku menawi dereng pepanggihan kalian calon boyo sinten ingkang dados panitisanipun Prabu Rama Wijaya. Wis ngono. Mangkato aja nganti mayang tumoleh kang dadi alakumu Senggana. Barengi sintrang samirana. Muga-muga sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangka Senggana. Simprang samirana kekere mare panikan guru ing marang rinungkon ing manon tukang paelang simprang samirana kekere mare panikan guru ing marang
sating praja kawreyan wasa nyorori aurora pangrehing ukara karana tanpa lupi adelara silastuti sujana sara jana kelu kalunglun kala tidha tidhem tandha ning tumati sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi duh Koko Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa sumangga kula mangertos ingkang rayi Dwarawati mangertos bilih ing rikalenggan sakmangke paduka Koko Prabu rawuh ing negari Dwarawati semunipun wonten babagan ingkang sanget wigati keparenga ingkang rayi ing Dwarawati sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karana nyadong mentahing sabda-sabda pangandikanipun Koko Prabu Balarama. Kresna
Prabdaning pun Kakang ing Mandura ingkang angka sepisan kepengin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahé para warga Gunggung ing negara Ndarawati. Puja lan puji syukur ingkang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagas warasan. Ewa dene ingkang angka 2 pun Kakang ngaturake alam onong alam kuwi tembung lawas oneng kuwi tegese kangen awit pusawetara wanci pun Kakang ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi. Janjane ngono pun Kakang ya kepengin kok di nalikane pun Kakang Mandura miyos siniwaka ing negara Mandura wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana negaraku negara Mandura. Ning mbok menawa kepinginane pun Kakang iki sajeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya sak isine nalikane kowe isih jaman dadi begal, nalikane Yayi Kresna isih jaman dadi kecu, dadi brandal lan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakane pun Kakang nembung bakal nyilih wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Ndarawati Purwa kang ajejuluk Prabu Yudha Kala Kresna ya Prabu Kresna Pujangga. Ning sak ngertiku kowe biyen kuwi isih dadi maling. Temahan ora tak sili pusakaku Nenggala ning malah tak unek-unekke nganti entek amek kurang golek nganti Yayi Narayana kewetu kang dadi tembunge mbok menawa sajeke urip ora bakal ngambah jagat Mandura. Wiwit nalika semono nganti ing rikalenggan saiki wiwit kuwi Yayi Kresna ora gelem sambang ana ing negara Mandura Yayi. Koko Prabu, piye Kresna? Ingkang sampun mbok inggih sampun. Mboten usah dipun rembak perkawis menika monggo sami-sami wangsul kadidene wingi uni. Lah iya. Lah sabanjure Kresna. Yen perkara umur isih tuwek Baladewa ketimbang Kresna. Nanging yen babakan ngilmu, babakan kawruh, apa maneh kasepuan iki sih pegrik Yayi Ndarawati tinimbang pun Kakang ing Mandura. Mula Yayi, mula ing kelungguhan iki bakal ana babakan ingkang bakal rinumpaka bakal tak sunake priksa marang Yayi Harimurti perkawis menapa Koko Prabu kok ketingalipun sanget wigati. Raja maju sing dadi lungguhmu Yayi Harimurti. Permara reh manguswa humyong hambrengeng kati karunaning kaswasih aring marengku hamalakum are sang kanta mastrat maca leng-leng lalu manguk lade Soraya mangrangsang paya Soraya mangrangsang waya humyus hamara waya anto ngene Kresna jare para sarjana ingkang sujaning budi wujute pangimpen kuwi ana perang-perangane lho nggih. Pangimpen menika peranganipun wonten cacah sekawan. Apa wae? Setunggal Kacakra Bawa, angka 2 Kasudarsana, angka 3 Kawasita, ingkang pungkasan Kadara Dasih. Jlentre piye Harimurti? Koko Prabu. Pangimpen Kacakra Bawa punika maknanipun gegambaran utawi pengangen-angen. Lah yen Kasudarsana menika maknanipun contoh utawi patuladan. Dene pangimpen Kawasita menika wangsit utawi gaibipun pangeran. Sing pungkasan Kadara Dasih maknane isuk ngimpi awan kelampahan. Dene pangimpen menika miturut wanci punika nggih wonten perangan-peranganipun. Jlentre piye Kresna? Blakakno. Pangimpen ingkang angka 1 miturut panci punika sinebat titiyani.
tegesipun titiyoni menika pangimpen wanci sonten saking kekeselen satemah turu sore wekasan nglambrang ora genah jluntrunge menika ngimpi ingkang boten wonten surasanipun dene pangimpen miturut wanci angka kalih sinebut Gandayani punika pangimpen wanci dalu menika nggih mboten wonten tegesipun lah dene ndungkap angka pungkasan sinebut pangimpen Puspa Tajem ingkang cok numusi menika pangimpen ingkang cok numusi wancinipun wayah esuk barengi jago kluruk nyuwun sewu Koko Prabu kula saged anggagapi bilih paduka Koko Prabu Baladewa nembe nyupena sumangga kababare dumateng ingkang rayi ngene Yayi Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur pun kakek Mandura ngimpi Ora mangsaku Kanjeng Rama Prabu Basudewa swargi kang usmurut ana kasedan jati tumeka ana ing alam pangimpenku. Lho, Kanjeng Rama Prabu Basudewa swargi. Iya Kresna, lajeng ing alam pangimpen Rama Prabu Basudewa katone nedeng duka. Abang kang dadi pasuryane mandeng aku ora paring pangandikan ora kita mung seklimah rong klimah. Wakasane klepat lunga temahan aku kaget nganti aku tangi bareng aku tangi barengi jago kluruk kamangka lehmu kandha mau pangimpen mono yen wancine esuk barengi jago kluruk kena diarani pangimpen Puspa Tajem janjane kleruku kuwi apa luputku apa kok semune panjenengane Kanjeng Rama Prabu Basudewa duka karo aku Kresna Taratam tutam tuning upama piti tetep dadi pangupaning wadya tentreming ati Duh Koko Prabu kepareng matur bilih ingkang rayi nuninggih nyupena tanpa beda ingkang dipun supena Koko Prabu Baladewa lah dalah dadi Yayi Kresna ki ngimpi padha karo sing tak impeke lakar kados mekaten jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Goro. Lah banjur iki pratandha apa ya Yayi? Apa dosa kang sarta kaluputane panjenenganing sun lan jeneng sira Yayi marang Kanjeng Rama Prabu Basudewa swargi? Duh Koko Prabu piye Kresna? Miturut wangsit ingkang kula tampi sekedhap malih para dewa badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang nama Wahyu Purba Sejati utawi sinebut wahyuning panitisan ingkang badhe tumedhak wonten ing Astana Gadamadana. Lho, kamangka Astana Gadamadana mono papan pesareane leluhur negara Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa lakar kasinggihan Kanjeng Prabu. Mila saking menika bibar pasewakan sumangga Njeng Koko Prabu Baladewa badhe kula kanthi tetugur wonten ing Astana Gadamadana ndongake marang para leluhur Mandura ingkang sampun sumari kalebet ndongaaken dumateng Kanjeng Rama Prabu Basudewa sisan damel mbok menawi Gusti ngaparengaken wujudipun Wahyu Purba Sejati wahyuning panitisan sageta cumandhak wonten kula kaliyan jengandika Njeng Koko Prabu Balarama ya aku mathuk Kresna aku sarujuk Harimurti lagi cowawan sabda ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samyanaraka wonten wirata mata
laguning legas lukita linuding kidung kadung kadereng momoro Pasang Kalimantan piso menan kula sinabut ing ilodone Demawa ing tawang-tawang. Kula ingkang sowan Sinuwun. Iya Sang Prabu. Ora ateges Kresna angkuh nanging nembe wae weruh mula panjenengan ingsun mitambuh sapa nalindra ingkang nedheng rawuh. Sudya mastani Sinuwun. Kula wingking saking negari Pasir Gumelar jejuluk kula Prabu Lingga Sugarda. Iya Sang Prabu. Lah banjur praptaning Prabu Lingga Sugarda mapan ana ing negara Ndwarawati. Mangkaten. Kula leres paduka ingkang ajejuluk Prabu Kresna kang mbrebeki jagat kondange ratu kang dadi titise Bathara Wisnu. Iya pancen Kaparanyata Lingga Sugarda. Ya salah, nyun sewu. Jenengan napa gadah adiwedok sing jenenge Bratajaya utawi Lara Ireng? Iya. Pancen bener Kaparanyata Bratajaya kuwi adiku wadon Lara Ireng kuwi adiku kang mijil pawestri mila niku Sinuwun punjuk atur kathah tiyang estri kang gandrung kalian kula Prabu Lingga Sugarda nanging ngantos ing rikalenggan sakmangke dereng wonten ingkang saged lumebet wonten manah kejawi namung rayi paduka ingkang asesilih Bratajaya inggih Lara Ireng. Raya-raya prabu kula saking negari Pasir Gumelar dumugi negari Ndwarawati wonten sanes namung badhe ngebun-ngebun esuk mudan-udan sore kalamar dhateng rayi paduka pun Bratajaya utawi Lara Ireng. Mestinipun paduka mboten badhe anampek ingkang dados panglamar kula. Awit kula menika ratu gagah pideksa bondo kula mayuta-yuta ibarat ditawu kaya banyu mboten badhe telas 7 turunan. Adik paduka nuwunipun Bratajaya utawi Lara Ireng menawi sida rabi kalian kula mboten badhe tumiba aning parang curi nanging badhe tumiba wonten ing kasur babut. Dadi prameswari disunggi-sunggi Anyokrawati hambau dendo sembah wong sapraja. Kados pundi? Panjenengan mesti wedi nampik anglamar kula. Nanging ngaten to? Mergi kula mriki mboten ijen, kula mboten dhewe sowan wonten Ndwarawati. Kula mbeta saking wadyabala ingkang jangkep sagamanipun. Sepisan paduka nampik panglaripun Lingga Sugarda nyuwun sewu. Kula mboten ngeden-ngedeni. Wadyabala Pasir Gumelar pun samapta ing gati sawijining diri ngrencak wong-wong Ndwarawati. Ndwarawati badhe kula dadekne segara geni. Wah, etian-etianan. Uдар. Wah. Tablere kina tamtu koyaya sinipi Jojo pang nawi ngawengis pemejot padoneng ledi kesemalan lat leketing jagat Lah klaim bumi panas maning jajalan Sukertaning bawana trayoli binentang Ndwarawati sing maunik adem ayem lan tentrem kahanane barang ketekan ratu elek kaya kowe kahanan Ndwarawati malih goreh kang sartorongeh. Ki sapa iki? Lagi pisan pethuk kok bengok-bengok. Apa durung tau tepung karo aku? Babar pisan durung nate.
Mula jerengen gobokmu. Jerengen gobokmu lek nomor 4 Nata Mandura, Prabu Baladewa, Kakrasana, Karsana, Kusuma, wali kita ya Halayuda. Sampeyan semune kok ora trima. Sampeyan semune kok ora trima aku nglamar si Bratajaya. Sampeyan kuwi apane Bratajaya? Aku dulure tuwa si Bratajaya. Aku dulure tuwa si Lara Ireng. Mara gage rungokno. Rungokno kang dadi ucapku. Ing kene aku nganakake wujuding Giri Swayembara. Lho, Giri Swayembarane opo? Kelakon sing dadi penjangkamu. Kowe kepengin ngarabi adikku wedok si Bratajaya ya si Lara Ireng lamun bengkah dadane ilang nyawane Prabu Baladewa. Wani karo aku entek wedine kariwanine. Wis gembleng tekadku bakal nglamar sekaring Kedaton Negara Dwarawati. Si Bratajaya ya si Lara Ireng. Sapa wae sing dadi pepalang? Sapa wae sing dadi pepalang? Mungsuhe Lingga Sugarda. Arawe rawe rantas malang bakal tak putung biajingan ra krek kae becek. Samba Wisnu Brata. Kula wonten dawuh njeng Kanjeng Rama Hamijingkeng putra kula pun Samba Wisnu Brata. Sumurupa ya Samba tekaning bondo bareng kelawan tekaning cubuk. Manungsa anggar arep mundhak kang dadi derajat lan pangkate mesti cepak kang dadi cobane. Mula prayoga eling lawan waspada. Sak mengko tekane Prabu Lingga Garda saka negara Pasir Gumelar mujudake pacoban kang bakal hanempuh negara Ndwaraka. Mula Samba lan Setyaki antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Satemah negara Ndwarawati tansah kinemulan kaharjan lan katentreman yudi. Meninggi ngestaken dawuh Rama Dewaji. Samba bubarna Wadyabala kang hanggantung seba panjenenganing sun arsa kundur hangedaton. Nok-nok mangestaken dawuh Setyaki kula wonten dawuh njeng Koko Prabu. Aja wedi kangelan. Kirap napa Wadyabala mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon ngestaken dawuh Koko Prabu Hamid Madal Pasilan. Sagebyara katalika wau purna sabda pangandikane Sang Buminata tumuli jengkar saking dampar keprabon harsa kundur hangedaton bawane Sang Nalendra titis Wisnu Bathara lamun Jinandra kairang-irang wimbuh-wimbawa.